Walah. Jenenge bakso apa, Bu, Ibu? Bakso jumbo. Tak kira bakso matahari ngono nyeprok kok. Ini mie ayame. Iki regane 3000 bolong iki delokan iki, Bu. Buake 3000 rupiah. Halo, Bolo. Kali ini Mas Didi berada di Sragen Timur. Ini ada mie ayam viral juga, bakso jumbo, Mas Bro. Regane 3000, 8000, 10000. Wis toh, penasaran? Ayo penisirin, kita ikut ke sini. Bolo, baksonya spesial ki. Walah. Jenenge bakso apa, Bu, Ibu? Bakso jumbo. Tak kira bakso matahari ngono nyeprok kok ngono iki. Delok tenan iki. Seporsi pinten niku? 4000 kalau miso 10000. Oh, miso 10000, Bolo. Sing baksone 8000. Iki lokasi di Sragen Timur. Celak cedak tuku batas kota. Jenenge mie ayam Mas Bro. Nah, ini mie ayam penampakannya mie ayam 3000 bolo. Oh, 3000 iki. Ya murah meriah. Murah di sak dunia iki. Ya, mlebu YouTube ya Mas Yogi ya. Ya, Mas. Stabilizer ku werorok marah yo. Ki nama aslinya apa ya Mas Bro apa sinten Mas? Mas Yulianto. Ki sudah berapa lama Mas jualan Mas? Awal mulanya tahun 2011. Orang harus melar. Oh, terus kalau mulai harga 3000 tahun 2016. Walah. Ini omsetnya juga meningkat ya harga 3000 ya Mas ya. Iki mau dote kok Mas. Berarti ini piye iso agak temu Mas iki Mas. Sampean piye? Semoga berkah. Wah, semoga berkah iki go bolo-bolo kabeh pokoke Mas ora ngetung berarti sepenting jalan. Nah, gitu. Nah, buat warga Sragen dan sekitarnya sing lewat jalan raya Sukowati, Ngawi, Neng Solo, Neng Jogja, wis Neng Jawa Timur, iso mampir. Pokoknya enak tulisannya mie ayam bakso Mas Bro. Wah. Oh, kita spill lagi, go. Pentol ya, tak buat soalnya buat tinggi bolo. Buat. Iki tak kira mau bola bowling, blinding tengok ini itu. Iki kameramene kekeluan iki tak cekel dhewe bola. Kelo iki piye? Klenger iki piye? Wareken apa piye, Mas? Warek. Kantonge aman. Kantonge aman. Wis aja jajan nek. Lah iki piye iki? Masuk tenan. Hai bapak iki. Masuk YouTube Pak mangke Pak nggih. Kono. Ini bola kita mau interview sama kameramen iki piye rasane piye Mas? Enak tenan. Enak apa mergo murah? Arem. Enak, loro-loro enak. Iya enak iya. Oke. Piye iki Mas Eko? Masuk Mas. Enggak mengecewakan. Baksonya gede. Lelaki itu waduh masuk. Nah, ini sangat ramai sekali lokasinya di Sragen Timur. Ini bolo. Namanya asmane Pak Sinten Pak? Winarto. Pak Win, ini daerahnya mana Pak? Griyane Pak? Yutis Gabus. Oh, daerah Gabus, Rampal Bolo. Oh, langganan teng mriki pun dangu nggih. Ya, alhamdulillah. Sing jenengan raoske napa kok pengen ya, kok dadi langganan teng mriki napa Pak? Sami ayame opo Pak Sone harganya yang ekonomis napa Pak Sone yang murah. Oh, Pak Sone sing murah Bolo, wis to. Iki murah dhewe sak dunia nek ngene. Lah Pak Sone 10.000 ya Pak ya. Tadi 8.000 nggih. 8.000. Halo. Pak, kalau ada cucu napa pripun bisa lambaikan tangan atau salam-salam ada yang merantau saudara-saudara kalau melihat YouTube ini nanti tayang di ana Pak YouTube, Facebook on pokoknya. Ya terus. Ya Pak terus nggih. Oke. Panjang tadi ya. Oke Bolo, ini mie ayamnya. Ini regane 3000 Bolo, ini delokan iki. Wah, iki 3000 rupiah. Iki piye gitu wujudnya 3000 iki welok iki men yo. Nah, iki baksone 8000.
Lah sing iki 10.000 ku deloken iki wah, ora mending kok ngene iki ora pake ngiler. Wis dompete ora marai apa? Ora marai tipis, regone yo oke, wis to. Aku penasaran karo rasane bolo. Tak krem, tak cicip-cicip. Ah, saya. Nah, ini bolo. Ini ayamnya Rp3.000. Piye iki lok tenan iki. Bismillahirrahmanirrahim, tambah teko luwe ne lunga. Enak bolo, mau rada enak. Anu balung sithik. 3.000 entuk kok ngene iki. Ora kalah karo es jumbo. Masuk. Bakso ini tak cipis. Bismillahirrahmanirrahim. Tidak mengecewakan, ramah di kantong. Lokasi ini di perbatasan terminal lama. Terminal lama di perbatasan apa itu Sragen Kota. Lokasinya gini bro, mie ayam mas bro. Iya, mau ngobrol karo bakule sedino 35 kilo bro mie nih. Hitungan dewe ya, aku rasio ngitung kalkulatorku ramot. Wah, kita entek ibu loh. Wah. Ini baksonya kayak sapu. Malam 3M, mangan, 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 let's go!